Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nami kula Tarita Asmi Mirwanto, kelas 12 Mia Papat, nomor absen 34. Kula bakal nyeritakake dongeng yaiku kisah Malin Kundang. Zaman biyen ana keluarga miskin ing pesisir. Bapak kasebut makarya karo kapal supaya saged nyukupi kebutuhan. Keluarga kasebut duwe anak lanang enom jenenge Malin Kundang. Malin Kundang minangka bocah sing rajin. Dheweke nulungi gaweane ibuke supaya saged ngurangi beban wong tuane. Nganti sawijining dina, bapake lelayaran. Nanging sawise dina kasebut ora keprungu maneh kabare. Wis pirang-pirang taun kepungkur, ibune Malin Kundang saiki rajin makarya dhewe kanggo nyangga awake dhewe lan Malin. Ing sawijining dina, Malin Kundang nesu. Dheweke duwe tekad pengin nyambut gawe adoh lan mulih kanthi bondo akeh kanggo ibune. Ing sawijining dina, ana kapal sing lumayan mewah. Kaya biasane, Malin langsung melayu marani kapal karo buru transportasi. Amarga Malin mau dadi tukang jaga para pedagang sing teka nulungi ibune. Ndeleng Malin sing rajin, kapten kapal iku mau dadi kepingin ngejak Malin kerja. Dheweke duwe niat ngundang Malin supaya bisa berlayar lan nggarap kapal. Malin uga rumangsa seneng amarga impiane lelayaran lan imigrasi menyang mancanegara bakal kawujud. Dheweke langsung melayu mulih njaluk izin marang ibune. Kanthi ati sing abot, ibune ngeculake anak siji-sijine. Aku pengen nahan Malin supaya ora melu lelayaran, nanging amarga tekad kuat, ibune ora iso ngalangi anake. Hati-hati ing luar negeri bocah, sira apian kabeh. Tetep andhap asor lan aja lali marang Gusti Allah sing kuwasa. Pesen ibune Malin. Nggih Bu, Malin mesti kelingan pituturi jenengan. Mengko Malin balik betot bondo sing akeh, Malin bakal dadi wong sugih. Dadi jenengan ora usah kerja maneh. Malin pamit Bu. Malin pamit nangisi ibune. Sawise dina iku, saben dina biyunge Malin mesti ngadeg ing pantai karo ndeleng Cakrawala. Ngarep-ngarep Malin nang mule. Saben ana kapal mampir, ibune Malin mesti melayu-melayu, ngarepake yen anake iku ana ing kapal. Nanging mesti ana rasa kuciwa. Putrane ora ana ing jero kapal. Wis pirang-pirang taun kepungkur, ibune Malin isih ngenteni anake bali. Dheweke mesti ngadeg ing pinggir pantai, nyawang ing Cakrawala esuk lan sore, kepingin putrane bakal enggal muli. Nganti sawijining dina, para warga katon sibuk mlaku ing pelabuhan. Ibune Malin Kundang sing wis tuwa lan lara-larawan takon marang sawijining warga. Pranyata ana kapal mewah lan gedhe ditabuh ing pelabuhan. Sing duwe kapal yaiku cah nom-noman sing ganteng lan sugih. Nggawa barang dagangan akeh. Krungu ngono, ibune Malin langsung melayu metu menyang pelabuhan. Lakune katon, ibune Malin lemes amarga awake ringkih lan lara. Sawise tekan pelabuhan, akeh wong sing padha kumpul. Ing prau ana pasangan enom nganggo klambi apik lan nggulungi dhuwit. Seneng atine ibu Malin amarga dheweke weruh, dheweke yakin menawa pemuda sing taman iku putrane. Dheweke iso langsung ngerti amarga ana tandha lair sing diduweni Malin. Sanalika ibune Malin munggah ing prau lan ngrangkul Malin, nanging perawatan Malin ora dikarepake. Dheweke mbuang wanita tua tersebut. Sopo kowe wani ngrusak klambi sing larang iki? Malin kejepit. Malin, iki aku ibumu. Saiki sampean pancen wis dadi wong sugih le. Saiki ibu seneng sampean wis mulih. Ibune Malin ngendika. Malin kaget nalika krungu. Tanpa disangka, wanita sing nganggo klambi lusuh yaiku ibune sing wis suwi ditinggalake. Apa bener wong ngemis iki ibumu, Mas? Sampean ujar sampean bocah yatim piatu, jebule dheweke isih urip dadi pengemis. Garwane Malin Kundang ngomong nganggo nada sing ora sabar. Amarga isin karo bojone, Malin Kundang dhewe pungkasane nolak lan ujar menawa wong ngemis sing mungdalang dadi ibune supaya iso golek duit luwih akeh. Banjur Malin njaluk kru prau supaya ibune mau diusir lan langsung ngangkat jangkar lan lelayaran adoh saka pelabuhan tersebut. Ora diakui anake,
Ibune Malin rumangsa kecewa. Nyeri ing atine ora bisa diukur. Pungkasane dheweke ndedonga marang sing kuwasa. Ya Allah, sampeyan iku paling adil lan dirungake saben pandongane abdi sampeyan. Yen sejatine dheweke dudu Malin putraku, mula banjur selamat lan selamat. Nanging yen pancen Malin iku anakku sing wis suwe lunga, mula kula laknat Malin dadi watu. Nalika langit sing wis padhang dadi peteng, angine banter, banjur ana prahara udan sing nyerang kapal tersebut. Kilat banter, ombak dadi ngamuk, delok iki Malin getun kabeh tumindake. Nanging njaluk pangapura saiki wis kasep. Dumadakan kapal api iku mau disabet karo bledek sing gedhe lan rusak dadi mlebu laut. Lan jarine Malin kundang malih dadi watu amarga wani karo ibune. Iku mau cerita kula tentang Malin Kundang. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.